Thank you.
Pangarsamu sing ndi? Pangarsa ndi? Hei! So maju. Ora opo, tela, tela maju. Sakit. Ora mikir. Pangarsane aku. Kowe. Merto. Ya. Layak. Kowe wani mandegani mungsa-mungsa kae. Ya mung jane karep-karep ngelike kowe. Hak paedan. Aku kurang mendem yen mbok eliki. Yen wujudmu pancen ora edan lan kowe ora mendem. Ning sing edan lan mendem iki mung pikirmu. Mergo kowe nganut paham utawa kapitayan saka leluhurmu. Kangkone bener neng bener mung kanggo kowe. Ini wong urip ngono. Mergo ki leluhurku kudu tak uri-uri. Iya. Ning sesrawungan antarané menungsa lan menungsa ki beda. Ngono. Yen mung siji direbut wong loro. Iya. Sapa mengko sing menang? Kena ngukup taman kene. Kaya ngono. Ya wis. Yo. Mela pecat gelungmu kowe. Barwani. Melu-melu. Ini
Aja wedi le. Saiki piye? Wis saiki piye? Yo. Eh? Pancen aku sing rusak. Pancen aku rusak. Korang liyo. Jangan korang liyo. Apa? Paten aku. Timbang urip. Aku ora manut apa kang dadi lumurku. Kene yo tak kandhane. Wong urip kuwi aja kaya ngono. Kowe kuwi yo ora iso urip dhewe. Urip kuwi kudu nganggo kanca, ana tangga, ana sedulur. Ora iso ning kademangan kok arep urip dhewe. Bener. Moga gitu. Wong saka kuwi ngene wae. Rene kowe iki yo wis kalah. Nenggono wae. Timbang aku nenggono, wurung tan wurung wae aku disengit karo manusa-manusa kene. Paten ono wae. Ora. Paten. Tapi urip iki menungso ora kena. Ah. Nggih. Sabar. Sabar, ana rembug dirembug gawe ngono kok wae ngaten. Dadi coba mendingan pun kadosaken. Sareh. Nggih. Nyebar Godhongkara sabar sawetara. Nggih to? Pun. Dadi sawet kadosne. Lubrayan iki pancen yo gampang-gampang. Tepo slira kudu. Kudu yo sinoyo. Kau ngerti dungo di dungo samat sekamatan ngapuro yeh pun sedulur ngoten kulo ingkang luput kulo salah Pak Demang mergo kulo ngukemi duwe patokan dhewe pun ngaten wong imo sawat kedungan sifat juwong ames lali mati ning niku sabe urusane enten sing akan pun pokoknya sedaya saya nyanyi badinan tempuran monggo terus dia badinan sekarang sakit wawan di sakit sedaya kita terus pun makan terus pun taman sari mari wawan ya matur pun nanging nopo sedaya warga sakit nampi urip kula ten segawe ngriki ya bisa sakit mawon wawan ini pancen di sedulure kok matur lho wakon kowe sadar kowe gelem kumpul karo kanca ruangmu mesti wae kabeh iki padha wenehi pangapura karo kowe. Yen ngono aku njaluk ngapura. Nggih. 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 Matur nuwun Pak Demang. Gandeng sedaya para warga. Sampun kersa nampi dumateng kula urip wonten ing segawe. Sakniki kula melu aturan napa kang dumadi wonten ing segawe ngriki.